Iki lho guys, nyuting wedhusku. Wedhuse melok syuting. Iki guys. Iki premeane larang-larang guys. Nah. Ayo tak nyanyekno dus kowe iki lho. Tak nyanyekno. Ini saya membeli alat perkusi baru. Tukang ngamen ini kenekane didol. Ceritane kan enek tukang ngamen komburo. Wong tukang ngamen kentekan nganu. Mbok tukaran mbek bojone mbok apa ora roh. Wong ape lunga ning Bali. Kentronge kon nuku tak tuku aku. Tak coba niki regane pira lek kentrong murah iki 20.000. Dari kayu nangka asli. Warnane enak murah. Iki yo penak iki. Iki yo juga kentrung saya ini juga harganya juga sama ini. Juga saya membeli harganya dulu itu berapa ya? Ini kayu mauni. Lagunya apa ya? Lelepah apa sentewere ya? Lelepah panganan iwak mentah yang dipangan ora mentah nanging medeni bocah yen kakean muntah iki lelepah iki iki lelepah kok saya penak iki lho ketoke. Saya malah seneng kok nyanyi lagu lelepah malah seneng kok. Lelepah panganan iwak mentah yen dipangan ora muntah nanging medeni bocah yen kakean muntah lelepah medeni bocah. Awas hati-hati akeh manusa ati setan celeng-celeng mobok lakoane padha basa celeng-celeng lebu lakoane kaya asu ejanono kiri golek pangan asu eleyen ditulung malah nyatet lelepah panganane iwak mentah. Wah jane enak iki. Suarane tur. Lelepah panganane iwak mentah yen dipangan ora muntah nanging medeni bocah yen kakean muntah. Lah iki ceritane kan iki ya iku tukang ngamen. Tukang ngamen iki kentore kok enak mentaro ngono enak sudah lama iki kentor iki dari Blora, bocah dari Blora. Senengane lek ngamen di daerah Randu Blatung ya dari daerah Blora sampai Randu Blatung itu sekitar 30 kilo. Tapi jalannya wis penak. Iki tak rungokno terus ketore kok penak. Ape tak tuku dhisik gak oleh. Tak tukune keturem. Aduh. Kanggo mergawe suwe dadak manere. Ndek mbok kena problem masalah apa ora roh aku. Moro-moro marani aku. Lek, opo? Anu lek keturku tuku lek. Kita tuku. Lah kowe arep nendi? Aku arep ning Bali, kerja ning Bali. Waduh. Iya. Sebab ketor iki ku ketor spesial. Iki
kayunya terbuat dari kayu nangka, iki kayunya terbuat dari kayu mauni, makanya suaranya beda. Ini lebih renyah, tapi kalau ini lebih pulen. Apa? Apane ora kejire kok. Wong sarae munggah-munggah kok. Layang wis tak tampa wingi sore. Nangis rasane ana jerone ati. Surasane gawe sedih hatiku. Dinolan wengi aku ora bisa turu. Esuk kapan anggonmu slirahamu bali. Urip seneng sesandingan salawase. Ning kene kowe tak tunggu. Aku ngenteni tekamu. Wah, iki wektune wis adan iki. Adan mulai waktu sholat. Nah, kalau ini suaranya pulen, penak iki ampiang. Mana tak? Tauku, piro kentrum? 50.000, moh 20.000. Tauku wae selawe. Layangmu wis tak tampa wingi sore. Nangis rasane ana jerone ati. Surasane gawe sedih hatiku. Rino lan wengi aku. Aja munggah-munggah. Munggah-munggah rene terus. Tanya no malah munggah-munggah. Wis tak tampa layang saka kowe. Oke bro, sudah saatnya kita sholat ya. Saya akhiri sekian dulu. Ini cuma kentrung saya mereview dari orang pengamen pinggir jalan. Jadi Mbah Guang itu kalau sama pengamen, sama-sama apa saja di pinggir jalan itu selalu berteman baik. Ini kambingnya kan Bu, kambing ketawa, kambing anu, bisa kesit nih. Kambingnya kambing anu bro, ini kambing Jawa Randu. Gantengan nih, Jawa Randu lanang. Kayak sama ini kalau di tempat saya ini bakalan sama ini yo paling kurang 1.000 sama ini. Lanang kambing Jawa Randu, tempat saya Randu Blantung tapi namanya Jawa Randu. Jawa Randu itu Jawa Blestran. Suaranya penak, pulen penak, tur tir. Kita ada kendangnya tur tir.
mblenjani janji lho piye ya aku dhewe ya lali. Lagu pirang-pirang nganti mumet aku ya lali. Mbok aku tak tompo layang. Oh ya kuwi ya. Lah iki mboke guys. Iki mboke meneng iki. Mentolong iki. Angger tak nyanyekno lagu-lagu ngene iki wonge senengane mentolong ae. Wis tak tampa layang saka kowe surasane gawe gelo hatiku arewangi nganti ngugemi janji iki tak jual. Kalau Anda mau membeli milik Bang Rujak ini dijual. Yang ini harganya saya jual 300.000, yang ini 250. Silahkan dipilih. Ini bukan dari triplek ya kawan, ini asli dari kayu nangka yang dilubangi. Jadi ini kayu nangka dilubangi sehingga ini ditutup. Jadi kalau Anda membeli barang seperti ini tidak akan mudah rusak. Kowe membeli dari gitar yang ada di pabrikan itu yang dari triplek sedelo melengkung. Ini mbok ngantek turun pitu tidak ngarah melengkung. Penak iki kowe tak iso ngene iki. Bonggo ngamen, bonggo golek duit. Anda kalau punya keahlian main ini kan dimana bila kamu itu mungkin merantau kehabisan uang atau mungkin merantau mencari pekerjaan kok nggak dapat untuk menyambung hidup, Anda bisa ngamen sementara ngono lho. Wis mapan yo tunggu ngamen terus gak apa-apa. Pedesku tak ameni ya seneng ra karuan. Ya terima kasih untuk penonton saya yang ada tadi nganu waktu dagang rujak. Ada kan dari pelanggan rujak saya ya orang sini yang bekerja menjadi ya devisa negara ya, TKW menjadi devisa negara, kerja di Singapura. Dia tadi menemui Mbah Guang Rujak sowan nang ra karuan petok aku. Lah wong waktu sekolah juga bendino petok karo aku gitu kae. Guang aku ning ndi saiki? Aku saiki ning go nganu le ning go Singapura kerja ning kono. Aku ki cuti 2 minggu. Waduh alhamdulillah ndek golek ilek Guang. Lah iya tuku rujak aku mang ya alhamdulillah. Piye kabare kowe saiki? Aku wis ora dadi ambek bojoku lek ora apa-apa. Ya masih muda itu kan. Orang masih muda itu kan harapannya masih panjang, masih bocah kok. Paling umur piro? Paling sekitar ya 30 wae kurang. Tidak apa-apa, yang penting kerja. So, wenenge petok aku dhisik iki SMP 6 tahun awur aku. Nek awal iki lho wong kanca sekolah mbek aku, ndek sing sekolah aku didodol. Dadine mulai dari SMP sampai SMA iki yo petok ae. Udah lama sekali nggak ketemu, ternyata ketemu dalam vlog YouTube. Walah wenenge majat kaya ora wong aktris ngono ae. Lah aku yo alhamdulillah soapan kowe balik. Aku untuk cuti 2 minggu le insyaallah kowe ya arep balik neh. Lah berapa biasane kontrak kerjane ning kono ki pirang tahun.
rong tahun le, angger rong tahun pisan memperbarui kontrak. Ya alhamdulillah gajinya berapa? Terus mana lumayan ya sana 5 jutaan ya alhamdulillah wong Singapura edak ngene wae. Jadi Singapura gandeng karo kono Kalimantan ora adoh-adoh. Ya alhamdulillah umpama naik pesawat tebrang ya tidak membutuhkan banyak biaya, paling-paling sekitar ini Singapura ya Singapura paling-paling 2.000. Ini tak jual ya guys. Untuk ini alat musik saya itu kalau di jalan itu memangnya komunitas dari orang gila Beringio selalu tak jagongi. Jadi ini tidak hanya seorang pengamen saja, pengamen lampu merah ini adalah milik dari pengamen yang suka anak blura yang namanya di tempat saya. Ini keturnya ini ya, ini paling penak selama saya di jalan mendengarkan mendengarkan suara ketur yang paling penak itu hanya satu ini. Kan banyak sekali toh pengamen-pengamen yang datang silih berganti di kota Guang Ruja itu, dari kota-kota mana banyak. Itu yang paling penak tak rungono ya iki tak ancam suwi. Dhisik tak tuku ra oleh. Tak tukune kendara aja. Iki lho Lek, kalau kayu nongkos Lek sing gawe wis ora enek kok Lek. Ngono. Wis ra apa-apa. Aku seneng Lek. Barang saiki ndek kepepet kebutuhan golek Lek guwak. Aduh iki harta yang cukup menyenangkan. Iki kok nek dipoles ya. Diamplas langsung dicat. Walah pondiang suaranya ya menggelegar ya. Empuk suaranya empuk tur banter. Wes sekian dulu, terima kasih. Iki wis peteng iki wedhusku ki yo arep turu ndang turu kowe nang kelonan ambe mbokmu kono lho. Sedilongkas kowe tak rabekno iki lanang. Udah ya, sekian dulu. Oh, peteng ya.